Dilempet. Ragen ora ganas-ganas tin. Mboten ganas men melek lho, melek. Melek. Melek lir. Iya. Saja kuwatir tenang wae wis pokoke santai nek aran. Lah apa posisi ora? Takon melek lho. Melek iki lho, aku mau ki mayang genah runtut ape kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek amono mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan Aku kok manut karo kowe. Lah mic nang ngarep kok ya ngene. Ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Ra weruh apa? Ayo terus meng gagap-gagap kok kene udi ya. Mau nek ngene. Dipaske iki lho, paske. Ha iki pas. Nah, ngono kan seru. Ya seru ket mau ya seru kok rewel wae ora. Iya. Ayo gawe, kayak nambang. Kok yo ndangak terus. Ajare kon nglangak, kondangak. Tak kon ngepaske nggon mic. Heeh. Kowe arep kan apa piye gandrung karo Pak Duko piye? Emah. Heh? Dia aku. Kok wedi piye to? Ngawur ya kae. Apa? Dukuwe. Lah ya ora apa-apa jeneng gandrung kok ngawur, gandrung ki ya ora ngawur kok ya. Apa piye? Esere Mbak Ani. Ayo kowe ping pindho, duwe iki diplekutu gedhi wae ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Ora apa-apa karo kowe sing digandrung kok karo Anik duwe sing digandrung. Wah, mesti apik. Iya. Apa piye? Manut aku. Ayo kok, rene kok. Iya. Serai iso ngadeg. Sapa? Dukuwe. Oh, ngece wae. Sing nguasani kasagrande iki sapa? Aduh, jan. Nyenengke. Gleleng ya. Oh, kae. Sing nganggo surjane wis disingsingke lengene kae kaya. Iya, Wis kaya. Oh, le mlaku wis. Jame mati lho kuwi jame tinggal. Jame mati. Oh, mau tak takoni. Lah kok nganggo jam? Akarmu gak panggung jam piro kok mati. Oh ya. Mbok nek mati aja dinggo. Kaya wong tipis. Nah, modal wae. Kan ngopo iki? Ya mbah mana dalange kon ngopo? Ajare iki pamundutan lho nek ora percaya layange ana buktine. Oh, bintang tamu Pak Duko. Plus Tatin saking kelompok gandrungan Framen Suminten Kandang Puger Asri. Yo nek Tatin ya ora wangun dadi Suminten wong alusan kok. Tatin ki alusan. Aku halus ya. Kaya lembut. Tatine cempluk. Ya. Dukuhe gentro. Gentro, heeh, nganti gentro. Wis ora apa-apa. Iki gandrungan ning etok-etokan. Ayo ora sawet. Wong aku mau wis diweling karo bojoku. Napa? Piye? Diweling piye? Mas, nek kowe isih seneng karo aku, Heeh, terus le gandrung ora mesra-mesra ya. Nek wis wani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang ndek bojo lho. Lah, Kene endi ya wonge ya wajan. Piye? Sidora. Ampun kondo sinten-sinten lho, Be. ya ora apa-apa wis. Bener Tatin kuwi jarah seniman ki profesional kok. Ngono. Demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Demokane iso. Demok wae dhewe kok. Ayo mbok ki didemok. Wis, Tak weruh ngono. kan nembang napa niki? Ayo gandrungan kok nembang apa to? Ha iki tak liriki ketoprak turuk terus kok Tatin ki dadi cempluk arep ning pasar cegat karo gentro. Mandeg bluk ngono. Rada kasar wong gentro ki anak Sura bangsat. Oh, aku nek kon kasar gelem, ayo. Wah.
Dadi nek kon mesra wedi nek nang omah. Ora apa-apa mau Budhuka wis nyalami aku kok wis. Jare sing ora setuju wayangan mung bojomu tok. Setuju kok. Oh, jare muni mau ora setuju mergo nek wayangan kowe sok gandrung sinden kuwi terus ora setuju. Sayo Mas, lek tuk-tuk tak kasar kene. Ya, turuk. Turuk. Aku saka ngendi? Sangarepmu. Neng? Saka kono lho masjid ke. Wah. Tok. Tok. Ayo, Kok klimate? Ora apa iki tukange kenthong le mbayar ming sithik kok. Le kenthonge ya sak karepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Bayar sportif yo. Kenthongan kok iki mau ngomongke ketoprakan ora kewayangan yo. Iki sida gentho. Gentho. Gentho kok gentho lho. Gentho nek gedhuke wangun gentho mane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentho. Cempluk kurang kasar. Oh. Yu. Wah. Oh. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke kowe. Piye ngapa to to? Ora apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok iki. Oh, ketoprak edan. Tuku karcis larang-larang ming ora kaya ngono. Mandek sik, Bro. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Ngene tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe arep ngendi? Aku arep mulih. Lah kowe ngapa tekan kene? Mbok ngalih, aku arep liwat lho. Omahku ki kene kok. Lah ya ngalih ya aku tak liwat. Ya lek liwat to. Kene. Wah, iki ra dadi nek carane ngene. Pancen tak gawe ra dadi iki mergane. Garane iso masuk rumah sakit nek gagas pemaine. Mandek sik to, Yu. Aku ki pirang-pirang dina nyegat kowe nang kene, Jeyu. Ning ora kudu persis to. Ora kudu persis, kowe kok persis aku to nek kowe dadi dalang. Cilak ngantuk iki cempluke. Wah, kuwi cempluke arep ndi? Heh? Arep ndi? Arep liwat. Ya kene metu kene liwat ora mau ado-ado. Yu, aku ki wis suwe nggonku lam-lamen karo kowe pengin sak pejagong. Awit aku kuwi duwe rasa karo kowe. Ning nek kowe ora gelem ngomong ora gelem, nek gelem gek kaya ngopo, gek ndang kepiye. Kok kabeh mbok omongke iki terus aku kan jawab apa? Lah ya sak isa-isane le wangsulan pokoke wong ora gelem kok. Jenenge wong tekan ki ya siji-siji kok kabeh ditekokke. Ayo engko terus le wangsulan drindil sing akeh kae wong ora gelem. Siji aku moh karo kowe. Ya wis. Ya sik ngalih. Aku ki wis ngalih kok. Gek liwat to. Ya moh. Mengko tak cekeli. Apane? Lho, sak karepku. Ya. Gek liwat to. Ya wegah aku. Gelem mo? Moh. Ora gelem? Ra. Weh. Lah iki sing marahi anu. Gek liwat to. Tak wenehi wektu nggo liwat mumpung aku sabar, Bro. Nek aku wis ora sabar, kowe tak rudo paripeksa. Ya ora kena ngono kuwi. Kena. Ya ora, aku ora seneng karo Sak karepku aku wis dikon jalange karo ngopo. Lho, lah Kowe apa? kosek-kosek aku ora melu-melu iki. Nek ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku gak tau mlebu kaya. Mlebu ngendi? Ae. Setam mlebu ah. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sik-sik.
Aku tok katut-katutke. Lah sing ngundang kene mau kowe. Lah ning aja ketoprak iki ora ana dalange kok. Oh, Aku dikon dalange piye? lah skenario sing ngatur kowe sih. Akhirnya aku rame ngajari ngetok. Kowe iki ngeyel banget kowe iki. Ten. Poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden to? Piye? Ana Mbok apa? wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ora ana apa-apa. Gentone ya jiri. Gek liwato. Nek pancen kowe arep liwat-liwato. Aku ora ngenggeg leh liwat ning ya aku tak cedhak karo kowe sakwentara. Sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. Sampeke piye? Sampai ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wah. Wong Indonesia aku Ha asline. iya, aku ku ya wong Indonesia kok. Ana sing bakal tak omongke karo kowe nek nyatane aku ki arep seneng karo kowe. Lah kowe gelem ora? Oh ya ora sudi no. Ha wis Wong mesti kowe ra sudi. gaweanmu mabuk, maling apa-apa tak tandani kok arep. Waduh. Ora yo. Lah ya nek jenenge Gento iki gaweane ngono ta? Gelem mengko tak wani dhuwit. Mah, padake aku wong Ora wedok. nggon maling. Apa? Iki dit resmi. Duit resmi yo kae nek aku ora seneng yo padake aku barang apa piye tok tuku. Wes ora gelem tenan. Ora sudi. Meno. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane galak kleru to. Pedro kok pelok. Kleru nekat wae ora apa-apa. Jak jenenge Gento ya. Ayo. Gento sak isane pelok. Pelok kok. Ya omong sikik no, pelok Mas ngono. Ketoprak wis pentas kok. Mesti lah ra kleru to. Aturane penonton bubar kabeh. Iki ketoke nek taun ngarep aku ora nanggap. Ora sampe kuwi aku ya ora iso ketoke taun ngarep. Aku remuk nek ngene iki aku. Ora iso aku nek ming regane ajek aku ora iso aku. Alah. Ostik. Ah semono. Yo. Tuhu mesti kaneng. Gento kok suarane apik. Sarwa salah aku. Aku ki wis dadi panitia rekoso nang kene isih diplekoto, diklerokke wis sing digandrung ra gelem. Kowe gek dapukane elek banget aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Piye? Kanyo Dene Ora kena maju-maju se to. wong ayu sekaring lati susu selain jembat-jembat naringi laku-laku nyejak kene Aja cedak-cedak. Sikilmu gegubet kabel lho. ora apa-apa Nek kesandung. ora apa-apa aku sing penting kowe nyedak aku Ngomong apa? Mbok ngomong sing jelas. ate kono terbatas mesti cedaki Ora mbok sadirana ngono lho. aku pengen dene Ya iki rene aku tok-tok yang ngedal lho aku tok-tok yang ngedal lho ya ye ngapa? wanita Oh, duwe mendem wis. latinya manggis lingkungan apa setia
lho. Aku ya mung dene, liwat to. Ora ngadang-adangi ngono kuwi. Ora. Kali. Gah. Aku arep rono lho, arep mulih lho. Aku ya arep rono. Ya. Lah dalane sempit. Kowe rene, aku tak Aku kono aku. Ya rono aku. Oh nang ngono kuwi to? Aku rono. Ya kan mbok melek, matane iki melek. Waduh. Oh nek ra meleki ngene-ngene kok nek nyamplok liyane kok ijo arep Is nang kene diajeni dukun nang kene dimatak-matak. Lah nek tangane ngene-ngene nek merem kaya nek nyamplok sing Ora apa-apa. Jak jenenge genthok kok. Wis wani nang panggung wis wani kesampluk. Ya jangan. Kowe do seneng aku. Mulai remuk. Remuk ben kapok sok wae kok le. Netra kocak. Netrane kocak. Rinti. Rinti. Gobek. Ngapa? Sastra gobek. Wong kok nek kaya ngono lho. Sing saposo kowe. Mah. Mah. Nek omongan nganggo mic Didep ora jenenge dinggo. Nek dinggo ki dinggo. ya sakaremu. Pengene mbok apake mike sakaremu. Ya bener kuwi kok ya dienggo kuwi. Bener aku. Aku ya gelok-gelok ya ning benere kok. Ora ngapa lho? Mengkon manut kowe kok ngayale rajamu. Ya wong nek aku ora gelem kok kon manut. Aku saremu gak arep liwat kene lho. Aku kuwi nyawang kowe. Ki wis seneng. Ya wis nyawang wae rasa ndemok-ndemok. Rasa nyedek. Tak tutuk. Gelem apa ora? Ngapa ta? Kok malah melu-melu? Aku mek nuthuk kono gelem apa ora. Pengen melu ngetoprak piye? Ra mah rawani aku. Rawani ya? Heeh. Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kaya duwe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kok ya wedi. Ra. Saiki ra wedi? Aku nek kon kendel-kendel aku. Ngopo? Aku ya wani ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo, ha? Aku ora apa-apa kok. Arep ngopo, ha? Biasa. Biasa wae ora ngono kuwi. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani. Biasa wae ora. Oh, padake apa? Pinggir tak liwat. Jare mau wani. Lah ya aku wani liwat saka kene. Aku tok-toke genti sing saka kene iki. Ah iya. Terus piye? Aku pindah ndak mung monoton. Terus piye mau? Ambuh. Aku mayang kok terus piye? Ora ngerti. Kapokmu kapan? Wah, lah iki nek kelangan ngene iki cilaka iki. Mergo arep tabrak mau lho. Mas engko kendangane ben iki joget kaya ngopo? Digawe sing joget. Oh iya. Ora sing lomba ngono kuwi. Iki lali tenan iki aku. Lali ya. Lah sakepane aku ya ora ngedok. Oh bar netro kopcak. Saiki utek kopior. Oh, utek kopior. Wah, nang panggung ki angel tenan lho. Sing guyu garek guyu. Lah iki mumet tenan jauh kelangan kang tenan aku iki. Kok dieling-eling sing ngarep mau lho, dieling-eling. Angel. Angel. Ya pokoke sak nyambung-nyambunge. Ya waton wae waton muni. Kelapa muda. Lho. Apa?
Wong gandrung kok klapa muda, klapa muda. Ayo klapa muda ki tegese cengkir, ngono lho. Nek ki kenter ya. Ora, cengkir, ngencengke pikir wong tresna iku kudu kenceng pikire kok. Apa? Yen tan bisa gandeng onco gendong ki ning joget piye? Ayo, Iso. Ayo joget. Tumekan nikmati Kono ae kono. Ngandeng. kok dawa men ya? Kowe karepe arep kepiye to, Tok? Karepe men kowe Katutrana ditarik. Kok kaya ngulur-ulur apa ngono lho? Aku lek mung nyekeli ya kenceng banget kok. Mula ditarik ya ora nyedak. rene ya. Aku ki tresno tenan lho karo kowe iki. Mbok rene ya. Ora aku kukur-kukur ono ki sadus wae urung. Wah. Aku ki arep ngukur kowe ya ora. Kono wae. Ora ora. Ngapa ta? Tak peksa nek ora kalau. Oke. Emangan lamun winet riyo Tok. Aku ki Mbak Yumu lho. Kok arep seneng karo aku ki? Terus maksudnya tok yo ben tok. piye, Mbok? Rono, aku ki tak mulih. Aku ki silak digoleki simbok Aku lho. gelem bali. Ning nek wis tok wangsuli, Apa? kowe seneng karo aku ora? Ora? Wis suwe. Aku yo ora seneng karo kowe sak tenane. Ya wis, Ning ayo urip bebarengan karo aku. Piye? Apa? Ngapa? Ya nang kono lungguh kono apa ngendi kene? Kowe kepengen di tutuk parut gundule. Wah. Lah iki. Kayane ora nggo parut karo nutuk parut iki. Wis nek ngono aku tak bali wae. Nek kowe ora gelem. Kono mulih kono. Tok. Aneh dikose kok. Arep mulih ben mulih. Oh, tengok kono sik kok ora tanggung jawab kowe. Kowe iki wis nganu lho, aku nek ora tahan ki mau iso jantungan lho. Lah Gebrak Tatin sing kaget aku. Kowe ora, ki engko Tatin sak tembangan. Ah terus engko kowe gandrungne ning kowe dadi Denmas Broto doyak-oyak suminten. Ah, kuwi kowe mau pengen ta? Pengen sing ana sing senenge ta? Lah engko calone disenengi kuwi. Tenan. Lah piye? Gelem Apa ora? doyak-oyak sik engko le nembang keri. Rasane gak ingok kono. Hah? Apa le nembang keri doyak-oyak sik? Ketoke ben nyambung doyak-oyak sik. Kowe tengok sik, Tin. Kowe tengok sik, Tin. Ra, aku pengen krungu suarane. Oh iya. Oke. Iki sing anu apa? Sing ketoprakan apa? Ora kowe iki kon nembang. Kok ejek kaya seneng terus to iki? Hah? Kok ejek kaya seneng Aku terus? ki bacot dadi gentho lho. Terus maksudnya? Ya pokoknya aku nek urung medun aku tetep pengen dadi gentho aku. Nah, ya. Lah kok dadi kae lho, Broto. Lah aku rak mengko. Lah ya, lah saiki wis ra. Iki aku wis tetep gentho. Terus karepe? Ora ndek karep. Wong iki yo asine mung nantang tok nek tok tenani ora wani duwe kuwi. Kok nek nekat tenan aku ya wedi. Ya iso kuwi. Niki kan apa? Apa ki mau jenenge tembang
Podang kuning apa mau wis rong podang kuning mau. Sampun. Bubuk asmara? Mpun. Sik sabar. Iki lagi tak teliti. Sesideman wau. Heeh, sesideman. Heeh. Wis yo. Ya. Terus kok madhep rene terus Pak jenengan? Ya ora apa-apa gawe penak wae. Andelok dukuwe kuwi aku seneng. Niki kalih dukuhe. Lah iya sesideman. Sesideman. Heeh. Ya isih dadi kentro. Ora, kan kentho terus. Karepe Lah le sesideman aku dadi apa? Ayo dadi kentro. Lah iki iso ora gelem dadi anu Cik. Cempluk ra gelem wis ora dadi cempluk ora. mulai. Ya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah Roko. Sowan menyang kathok kutha. Kathoke sapa? Iki jame ya mati. Ngene tatin ki ya mati. Ya ora. Deloknya didelok ki. Jam pira? Aku lak sing obat tanganmu. Maksudnya? Jame yang tetep meneng wae ngono kuwi. Oh lah ya, duwe ya piye ya len jelaske wong Ya bener kok ya Ya bener kok aku kok. sing urip ki tanganmu nek jame mati. Jam itu barang mati ya. Sawan menyang kutha gedhe Anyara. Sing ngantuk. Entuk rae bubar aku ngantukne. Iki aku ya tetep urung entuk medun. Urung pokoke. Wah, ya kelakon lemes tenan iki ning dhuwur iki. Kowe nanteng nang ngono sik. Lungguh entuk. Entuk ora? Sapa? Iki lingguh entuk ora? Aku iki ora krasa kok takon ngadeg nang kono ki arep nyawer ora ngono lho. Oh. Lah iki lagi gendhinge wi lagi buka kok kon. Oh iya, berarti dirampuke sik. Ayo didelok jogete gawene sike kok. Oh iya. Jogetmu kudu apik kuwi. Nek apik pira? Nek apik pira? Wah, lah nek kono regan ngono kuwi wong aku ki cah lumah. Cah nyanyoh watone iso gawe lega pikir. Wah, Tegese jogetmu. Ya, mengko ya. Yo. Saiki bawa sik. Yo. Bandara Treska Yung Yon Slendang kuning kang saking wukir suara kurang permana neno. Sapa? Sing kurang permono sapa? Gento. Heeh. ning wasesa ngrum angung ngrum marang bendara Lelole. Dyah Sulestya pijer ngincangake alih
Terus-terusno. Terus-terusno sesideman. Jogete ngotal-atil. Ya mengko wong urung ya urung wayahe. Oh, iya. Sabar. Oke. Liwat kincanging alismu kawasan ganda. Ayo. Atiku nadyan musling serius aku isih mampu lateni solammu. Mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwungan trimo jiwa ragaku pak karun kehormatan mampron rubuh ngarep urip ana kutha gedhe kawe tak tukake isine
Wes kowe lungguh Tin, kowe lungguh. Ha ya tut linggak lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang. Mening tirtane lini pinara para praini nembe waduk pinentung bentung ayu angin sawe mangkat tegalaning Narakisma. Wekel pangulaing tetanen basantan ana bumisa cengkang kang Solo. Sadaya tinanduran tamtu kang marakabi tanjung badari sri aglaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Patukane nunggu Plawijaya kang rembuyung gegodhongane. Hambiet wae nganti kaya manglu-manglu wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon raja kaya pitewen sang rembuga lamun sang aglaring mangunan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datana carane kandhang nganggo kinanjing palang lebet tepi saking tindak Drujana Dudi. Samya sayek seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwin negaring Astina. Wana ngembanging gunung Ganggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah. Sadya dadi regane lingkungan langkung-langkung namputa tinaridi. Jamna sampun-sampun sing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada ana namung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ning jiban ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging biasake negaring Astina Lagasma lagi ngancik marang jamban kencana. Panjang bunjung pasir pawukir loh Jinawi Gemah Aripah Karto Toto Toraharjo. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kuwusit prutado kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ngasta pusarane ngade projeng ngastina wrangira capna dosa namaning Sang Nata. Dasaraning 10 nama wis mestani jero Sanata Prabu Duryudana. Ya Sanata Prabu Suyudana. Ya Sang Jaka Pitana, ya Jaya Pitana. Ya Sang Gendari Suta, ya Sang Dastratmaja. Ya Sang Tripamangsah, ya Kurawendra. Ya Sang Kurupati. Ya Sanata Prabu Gandharya. Nalika kono kagunan lan jalmu datan kulung-kuli andhap lan kasoring sesami. Yen to ginunggaling jajahan uring Prabon. Sadurunge mangke tara pedhete pinunggal kang kawicarita. Risaja Santo Keparamusti inggil matur lenggah dampar. Kang pinali piting kencana pinate sesuktina werna lemek babut permadani. Sinebaran sari-sari kongas Ginada Widya Jajebas Kasturi. Dalam sanggaring Kulbiyada manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabon banyak dalam sawunggaling kaca asli pangga kang samya rukma kinebutan naring manyura kanan kiring kongas gantening Sanata Pindha prayangan blabar dumugi pangoraan tembene kang punika sira sifat kamanungsane Baya Sang Hyang Bathara kuwira dewaning kesuganing Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Pepanggenggeng pasibaning Prawadyabala. Miwah para kawula yayah roping samudra dedalatan. Datan kantun sangganing para anung tungling projeng Astina. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha sata matarangan. Suku Janggata Kendhada mabukuh Susilastawa menika to arane Sang Nindya Mantri nguasaing praja adalaming palasa jenar Arkenapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantalpati. Pati Harya Sengkuni mangkeraken ujung
paran para projeng Ngastina Pandhita ing Sukalimaya ing Sokapanca peparab Danyang Drona ya Sang Kumbayana Danyang Drona mangraken Senopati Gedhe terang ing projeng Ngastina Nalindra ngawangga Sang Adipati